Yo. Langsungan nggih. Hah? Langsung wae. Aku seneng. Duh. Duh, aduh. Wah, wis. Bikin malu tenan. Salah ngejak. Duh. Lambene iki do atos-atos ya. Salah ngejak engko nek ditilapke. Aku saiki ora kanggo kok. Aku saiki ora wis nang ora iso nyinden wis dapat kabari ngono. Nek ngene iki salah ngejak. Walah. Sinden le mu nemu ngendi reng iki biyen pesindene Suwargi Pakde Gito Toyan. Wo Pak Hadi Sugito. We Pak Gito yo biyen duwe sinden nom to. Nom iki biyen melu Pak Gito cek SMP. Oh. SD. Heeh. Saiki wis SMKI. Wo mulane suarane wis dadi ning kas Cengkok Ngayujan. Ayo. Jeda maksudnya suaranya mandek tek aku ngeprak cek ngono terus nyuwara meneh kuwi dadi lan semune. Wah ber salahe suwi ora akarang wong iki anggere kowe ngono kuwi malah guyu ora sinden bendina ngetutke kok guyu terus ora. Kase swara iki beda padakno karo Mbak Kesi mau sore, beda banget to. Iki ciri khas yojo iki ngene iki, Reng. Apa? Heeh. Bedane ngono apa ya, terus kok kowe iso bedake? Ya iso. Entah cerdas e padahal. Aku iki gendhing. Ning pla gayeng-gayeng dilempar ke tatin. Lah kowe iki dandan ki ngopo wong dikono malah mlengas-mlengos ora. Ayo toh nggo seger-seger. Ayo. Nggo gawe gumbira atine kanca-kanca. Aja ngoco, tatin ki duwe ciri khas dhewe. Oh toh. Walah. Ora padha karo Ayu, ora padha liyane. Tatin ki ciri khase nek memangan.
Wah, nyeneng ke tenan pokoknya. Ayo. Yo. Anggengnya ma. Terus ati. Oh piye? Yeah. Ayo. Atine rak semu to. Ati kurmuk. Terus banget ya, kaya kutu tenang. Terus yo, nah, katakung bedan, cecak ijo. Wong kutut kok cecak ijo. Kung boleh ya seru itu. Ayo. Pasangan kok ya. Geser, Pak. Hah? Liane. Kowe wae. Pamundutan tuan rumah kowe terus iki. Iki lho layange nek ora percaya kowe. Undi muni pripun? Wis iki wis rasa omong terus. Saya telu di senter sirahmu nek tembus digawe akeh. Sinden kok di senter sirahe ora. Ana tembus ra kaya watu terus dikepraske. Terus jenenge napa? Hah? Jenenge akeke napa? Ayo. Bracan. Ora ngerti jenenge kok. Yo. Prasti wis nganggo kacamata lho, Truk. Hati-hati lho, Truk. Kang mi kaya kusmi. Nalia
gendeng. Kaya ngono kok gendeng. Ngendi Kutut Manggung tiba telu ki ngendi? Kowe mau kok muni sore muni tiba. Eh Kutut Manggung lho iki. Ha iya. Oh, tak kira galong e. Lambene ora. Kutut Manggung kok tiba telu. Heeh, karang ketonto wis. Batasin ya terus kowe iki ngopo ya dikandhan kok malah dememeng cangkeme entenan liyane nggih do dandan kok ayo ben kuwi karo minta pajang kok kuwi ayo terus kowe ben ben milih terus nyindhen apa bojomu tak jak karaoke ora kabeh. Oh, milih yo salah siji. Rampunge Kutut Manggung bojomu aman. Ora rampunge Kutut Manggung tenan. Ndek. Terus mulih wong. Yo. Nana. Kukuti lapakmu kan. Ayo teh. Pakan. Soale wis wani dodol ning panggungku to. Ah iya. No. Ayo. Dalang ngono kuwi. Wis dituturi nah malah pamer cengkok. Nene. Jenenge nek isae mbok nembang dhewe. Nembang dhewe, aku nembang dhewe ora usah nggawa kowe iki babak ingkon ora. Songe tindhen dhewe cengkok dhewe ora oleh. Ya wis sakarmu anggere bid. Oh beda karo kancane awas wak sentri gundulmu kuwi. Ya, memang ora beda awas mau wis lumayan apik. Ayo iki bajute dibedakke. Ayo, mikir saiki. Padha wae ah. Ora sportif senengane. Ata wis jan wis ora iso disuguhke nang ndayah iki. Ses kendang iki wis tung kok isih anu memperhatikan aku omong dhewe-dhewe iki malah ngambak. Ngono kuwi masamu iki le wayangane ana mbokmu gedhe apa piye? Anjenengan nyempaluki wae ya. Ah sakarepku wong aku dalange kok ora. Yo. Balane saka ngarep. Saka nggon. Yo. Seneng aku. Nana Jos ata umben nana ya ben kowe mbok ben dina kewetokan kowe
Lah ganggu pikirane presiden ora. Menak sik lanang mesu lho. Lah sik lanang wis terus wedok kok iki. Yo. Atak pakan pakan nan manuke pak senmu atak pakan pakan nan gede apa? Gede kantem. Masamu sidane picak. Ayo ya ora ning maksudku nuntun swara ngono lho. Yo. Entekke. Duh, kaya Mbak Nyahni kae lho. Nanku nek iso tiru kaya Mbak Nyahni le. Aduh. Aduh. Ono kae payu larang. Gelungane. Ayo. Yo. Asemen nggih. Hah? Langsung ya? Aku senang. Duh. Duh, aduh. Wah, habis. Bikin malu kan. Salah yang ngejak. Duh. Lambene iki do atos-atos ya. Salah yang ngejak, aku nak ditilapke. Aku saiki wis ora nganggo kok. Aku saiki ora wis urang ora iso nyinden wis dapat kabari ngono. Nek ngene iki salah ngejak. Wah alah. Ana umpama jangan tak rajang-rajang ya Brambang. Lah iya. Ngene wong kon ajar apik kok emoh. Duh, ngono. Yo. Sidado. Heeh. Lah mboten iso ado-ado. Yo. Wis ora nganggo aduh. Pun mboten. Ah semono kowe wis ora nganggo aduh ping. Ngono. Merah ora yo. Wis. Wis. Nah iso untul kae. Wis. Kene. Ayo. Sedeno ora gedabikan. Nek ora dituruti nesu lunga ora bali ayo kene
Ayo. Rene. Anu ya gelem nek dipikir. Kowe iki menawa tak trokono kowe wis rene mlinjo. Heeh, yo. Yo, tak meneng aku. Rene apa yo? Rene. Neng melinjo, kutur manggung nyuwun ngaso entuk deneng so, ran melinjo ki jenenge so godong so, mula nyuwun ngaso. Weh, roning randu perkutute nyuwun, ran randu ki jenenge kelenceng, roning randu ki jenenge Joko kelenceng. Ngawur. Kuwi nek wong ora dongok senengane gawe parikan. Oh, aku iso kekendelen ya wong iki. Durung ngerti bedhekane wis wani omong aku iso ngene. Lah iya. Ya ora.